Ayo saiki sing cilik. Segmen kedua, ayo Bang Nora. Aja dipandang cilike. Semangatmu sing suwi lae. Ora kuat. Ae cilik jebulane goyangane ya Musa. Iki aku kan ya. Heeh. Oh ya Guji. Lah aku wis ketemu lho. Saiki walesen iki. Mau dhewe ya kok berit lho. Iki engko nek terjadi sesuatu sing tanggung jawab sapa? Pak Dalang. Resane ini lho. Mungkin nek terjadi sesuatu. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya wes tak goyang ae. Segmen ketiga. Yuk. Ayo. Beneran ora kompak sedelok wae. Wis kaya bela kan anu. Iku kan wis my friend ya. Mas Dreas, Mas Parisa jadi Ayo kalau orang mau ambil kendalane. Iya, Terus nang wati iki ya ambil bareng ibune kok terus ditaburi kaya ondel-ondel. kan menyesuaikan. Kan aku seperti ngomong iki piye to? Lagi 35 tahun Mas Lan. Ya semono. Diwale to. Diwale. 35 iki diwale. Oh, diwale. Lah pripun 35 ning ono duwe. Nak diwale nang ketuan. Oke. Sambel main. Ayo yuk, tanjake yuk. Ora segede sik to. Ya ora cilik sik mengko lagi gede. Masak wang kuntul mau yuk jangan sakit. Sing putih ini nggih Mas Apuan. Oh Mas Tejo. Oh nggih. Sambal kemangi Mas. Oh mangki to nggih niki kan gilirane sambal kemangi nggih. Nyambel tak aturi sambal sing enak pokoke. Ayo yuk, rasine tak ayo. Suwon nek ora ono kuwi. Nanti lek nang ayo. Betul kata Lumban ikan berapa haji sama ikan. Kalau kilo kedua, iya aku tahu ditangkap kain. Jangan
Hey!